Para sepuh, ini sepuh ingkang agung hamastuti dhateng paturyaning kautaman. Para pangembating praja ingkang pantes dados tuladaning kawula dasih. Kula kinten ngaturaken ingkang dados adicaranipun. Bilih adicara ingkang badhe kelampahan setunggal pambuka. Angka kalih kirab ing samangke kasun panjenenganipun Bapak Joko Purnomo. Anggenipun amiwiti langkah tindakipun para pandherek kirab Gunungan Merti Dusun Kampung Sabrangkali Perduan Serayu. Salajengipun ing samangke adicara atur sapolo saking ketua panitia kalajengaken atur pangandikan saking Dinas Kebudayaan Mbok bilih ing samangke rawuh. Bapak. Bapak Slamet Pamuji nggih. Kadang kula nem Bapak Slamet Pamuji. Salajengipun doa kalajengaken kenduri lan panutup. Ing samangke acara pungkasan garbet gunungan. Pramila sumangga. Supados merti dusun, bersih dusun menika kalampahan kanthi wilujeng manfaat dhateng kula panjenengan sami. Monggo adicara menika dipun buka kanthi waosan basmalah kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Salajengipun wekdal kasumbangaken dhateng Bapak Joko Purnomo, semoga katur. Nggih, matur nuwun sanget Pak Dukuh, Bu Dukuh, Pak RT sedoyo, lan tokoh masyarakat, lan monggo kirab menika kita laksanakaken kanthi tansah nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi Gusti Allah tansah paring barokah lan paring pitedah dhateng kula lan panjenengan sedoyo. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi pratandha kentongan badhe kita tabuh lan sak mangke kirab kita bidalaken. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim.
Dadosaken kekompakan sedaya masyarakat ing kampung utawi ing pedukuhan Serayu. Kanthi wontenipun iring-iringan gunungan saha hasil bumi sak pinunggalipun saestu mujudaken masyarakat ing pedukuhan Serayu anggenipun mereka kang waktu disyukur wonten ngarsa kalih Allah. Kekompakan keguyuban kerukunanipun sedaya masyarakat ing pedukuhan Serayu saestu langkung ngrembuka langkung sae langkung guyub rukun manunggal wonten ing masyarakat pedukuhan Serayu saha ambengan menika meratandani masyarakat ing pedukuhan Serayu saestu cah syukur. Yeah.
Monggo Adisoro dipun lajengaken. Adisoro angka 3 menika atur pangadegan atur sabawa saking ketua panitia Merti Dusun Berkah Susun Kampung Sabrang Kali Petukan Sedaya. Dumateng ngarsanipun Bapak Isnen Haryanto Sasono Sudel Kulawarga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in amin. Dumateng ngarsanipun Bapak Kepala Dinas Kebudayaan atau yang mewakili, dumateng ngarsanipun Bapak Dewan Perwakilan Rakyat Bapak Nanto, yang kami hormati Bapak Kepala Dinas Sosial Bapak Gunawan, yang kami hormati Bapak-Bapak RT Sepedukuan Serayu, yang kami hormati Bapak Dukuh Serayu, yang kami hormati para sesepuh, bulu sepuh, tamu undangan dan sedaya warga Kampung Sabrang Kali Kadang Wiranem ingkang sedasa. Ingkang kula sepisan monggo kita tansah ngaturaken puji lan syukur yang termasyhurkan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awit kula panjenengan sami tasih saged kempal makempal manunggal wonten siang menika kanthi rahayu widodo liru ing sami kula. Salawat salam. Monggo
tansah kunjuk matur wonten junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingin dados panutan kula panjenengan sampeyan kita antu antu sapa Allahumma amin. Salah sepo kula atas nggih panitia ngaturaken Pambagyo Harjo Wiroja alit krawuhan panjenengan sedoyo sinanengan kaos maluwun ingkang tanpa kendang lan mbok bilih anggen kula caos atur kasugatan saha anggenipun ngaturi Bapak Kalenggan Kirang Toto mboten laras kaliyan kalengan panjenengan sedoyo saestu mawon wonten nyuwun pangapunten panjenengan. Para rawuh, para lenggah kakung dewas putri ingkang dipunmata mboten kathah utawi ugi kula ngaturaken dening panjenengan dumateng Bapak Ibu sedaya sanak kadang pamong mitra inggih anggen simbah kesih menapa penggalihanipun Ibu protokolipun saengga acara mati disorotan siang menika sakit kelapahan dan mugi sedaya wau dados amal kesaenan panjenengan sami. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang dipunwatak kadang kira lan ingkang sutresno wonten siang menika warga kampung Sabrang Kali khususipun lan kebutuhan serayu umumipun ngawontenaken pasyukuran mati dusun lan ugi kasebat bersih dusun minangka syukur dhateng Gusti ingkang Maha Wirah lan Welas Asih awit kawula tansah paring kawilujengan kasarasan lan rezeki dhateng kita sedaya. Merti dusun menika kagem pepiling kula panjenengan sami lan kita kedah resik lahir lan batos resik lahir nggih menika jaga kebersihan lingkungan dusun satemah nuwunaken sehat lan asri. Salah jika masih bersih badan ini tegasipun angin antaripun warga bangsa guyub rukun ayam tentrem wonten cubro wonten cubriyo guyub rukun nunggal warga ya mugi-mugi salah jika pun tetap sakit kalat senang ganti saya dan ngajar mengatakan ingin sakit kalau aturakan dan nalai kata lepati penyumpang mungkin kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun kagem Bapak Ismail Haryanto. Kala singaken atur pangandikan kasuwun saking pejabat dinas kebudayaan Kabupaten Bantul nuwun inggih menyangipun Bapak Slamet Pamuji MPD. Dumateng ngarsanipun Bapak Slamet Pamuji MPD sumangga kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajmain amma ba'du. Para pepunden ing tansah kinabekten, para pinisepuh haji sepuh sedaya ingkang satuhu kita dereki menggah ingkang dados mawaidhoh hasanah lan tepo palupinipun dateng ngarsanipun pangemban pangembating projo rawuh panjenenganipun Bapak Nanto saking DPRD Kabupaten Bantul, panjenenganipun Bapak Kepala Dinas Sosial Bapak Gunawan, bapak-bapak saking kalurahan ugi Pak Dukuh Seberang Kali lan bapak-bapak RT tokoh masyarakat tokoh budaya linaku panjenenganipun pangarsaning panitia merti dusun wonten ing Seberang Kali Serayu ingkang satuhu kita banggaaken. Puji syukur kita aturaken dhateng Allah Subhanahu wa taala siang menika Seberang Kali lan kita sedaya pinaringan nikmat sehat iat sempat yuswa panjang sehingga kita sesarengan saged nindakaken adicara ingkang saestu luhur inggih menika merti dusun Kampung Seberang Kali wonten ing dinten menika. Bapak saha ibu merti dusun mekaten ingkang sepisan bersih dusun tegesipun bersih dusun menika ngresiki secara lahir lan batosipun sampun pengdikaaken kadang kula sepuh dados insyaallah kanthi bersih dusun Seberang Kali tebih saking sedaya sesakit saking sedaya bab awon menapa kemawon saking arah pundi kemawon
kanthi bersih dusun menika mugi-mugi seberang kali tansah saya dipun paringi sehat saras kegiatan lan ugi dipun paringi menapa penggalih ingkang saestu tentrem. Salajengipun biasanipun lajeng ngawontenaken sedakoan. La sedakoan menika mujudaken raos syukur ingkang saestu menawi kita tindakaken kanthi ikhlas menika saged tolak balak kesipun saged nepis saking sedaya bebendu bilahi awon saking arah pundi kemawon menika kanthi sedakoan mugi-mugi seberang kali tansah katebihna saking sedaya bebendu cinaketna wonten ing berkah lan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun ugi dipun wonteni mapinten-pinten panuwunan tegesipun panuwunan ing ngarepi doa mugi-mugi estu seberang kali tansah dipun paringana babab kesaenan ing sak menika lan sak lajengipun. Anggenipun sami tanem tuwuh saged gesang panen saged kagem kacekapan buka. Anggenipun ngingah raja kaya iwen saged ndrebolo lemu-lemu lan mangkinipun saged kagem celengan lan ugi kacekapan kebetahan-kebetahan sanesipun. Lan ugi dipun wonteni kala wau nggih menika kirap wonten gunungan. Nah, gunungan menika nedahaken bilih saestu saben gunungan tumpeng niku mesti lincip. Lan akhiripun nginggilipun namung setunggal tegesipun napa tumpeng niku tumungkul marang pangeran. Tegesipun insyaallah kanthi kita ngawontenaken gunungan menika saged nambah ana iman lan takwa kita jer sedaya menika namung DDP wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Gununganipun dipun damel saking sedaya asil bumi ingkang wonten ing seberang kali. Nedahaken bilih anggenipun sami kupiya ing babakan tetanen lan sanes-sanesipun insyaallah seberang kali tansah dipun paringi hasil lan saged dipun paringi menapa panen ingkang saestu sah. Akhiripun ugi dipun wonteni mapinten-pinten atraksi seni. Nggih, karena menapa menika budaya gung ingkang wonten punakawan, wonten reog jadilan lan sak piturutipun menika nedahaken bilih seberang kali menika tansah ngleluri budaya tilaranipun para sepuh ingkang saestu adiluhung. Akhiripun Bapak saha Ibu mugi-mugi sasampunipun dipun wonteni merti dusun wonten ing seberang kali mriki tansah dipun paringana kesehatan kegiatan lahir lan batosipun saehingga saged guyub rukun ayem-ayem tata titi lan tentrem. Akhiripun nun sewu lagi mboten sehat Pak. Wit pari cerak wit bayem insya Allah seberang kali adem ayem. Wit pari cerak wit sukun kaya mboten adoh ngene iki. Wit pari cerak wit sukun muga-muga seberang kali guyub rukun. Sik cetha wit pari niku teng tengah sawah. Muga-muga seberang kali gemah ripah. Mekaten semanten ingkang saged kula matur lan nyuwun pangapunten sanget. Mboten saged ngestreni dinten menika wonten 17 titik. Bapak kula kedah sowan lan menika nyuwun pangapunten kula enggal badhe nyuwun pamit mangke lampahing adicara genduri lan sanesipun kita sumanggahaken. Mekaten Pak DPR, Pak Kepala Dinas, Bapak-bapak, Pak Dukuh lan sedaya para pinisepuh cadong duka kula nyuwun pamit. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapa Ibu merti dusun pedukuan serayu kanggo srana budaya timen lestari budaya kang atiluhung nyuwun berkah mring yang manon sarana bersih dusun ing pangajap warga.
keguyup rukun sesarengan markaryo bangun negeri. Prowar kemaripah kang kasuwun warga taat mring yang manon prowarga merti duson dadi srana ngaturaken syukur dateng Allah merah soho welas asih karaharjan kang winantu awet berkahing yang manon. Matur nuwun dhateng panjenengan Bapak Samsa Mukti. Salajengipun taos pakurmatan dhateng panjenenganipun Bapak Nanto minangka anggota DPRD ing Kabupaten Bantul. Semoga para suhu cecilipun dhateng para warga Kedugan Selayu umumipun warga Sabrang Kali khususipun dhateng Bapak Nanto semoga kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Di Bapak Kepala Dusun Serayu yang saya hormati sesepuh, sesepuh Bapak Masyarakat, Mbah Yai, Pak Prohis, Menteri Dusun Sabrang Kali Bapak Gunawan, teman saya di Dinas Sosial. Yang saya hormati tadi Bapak Kepala Dinas Bayaan yang diwakili Pak Slamet Pamuji. Dan yang hormati Bapak Ibu setelah muda mudi untuk menuju Perteguhan Serayu dan berbentuk sebatas sembari pun. Jadi pertama-tama marilah kita selalu bersyukur pada Tuhan Yang Maha Esa atas berkah, rahmat, sehat sehingga kita semua bisa berkumpul untuk mendukung Perteguhan Serayu gitu. Kami atas nama pemerintah Kabupaten Bantul ucapkan terima kasih dan berikan penghargaan yang setinggi-tingginya pada Bapak Ibu warga Serayu di saat hari kemerdekaan Republik Indonesia ini yang ke-78 mengadakan Perti Dusun. Di mana Perti Dusun ini itu tadi sudah diatur ke Pak Wabuk merupakan wujud syukur kita terhadap berkah rezeki yang diberikan Tuhan Yang Maha Esa pada kita. Dan wujud guyub rukun ini semoga nanti kedepannya tetap ada di masyarakat Serayu. Sekian, mungkin nanti bisa dilanjut doa karena waktu sudah siang. Apabila tidak salah saya mohon maaf. Kami akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dhateng sanesipun Bapak Nanto minangka wakil saking rakyat ing Kukuban Kabupaten Bantul. Salajengipun adicara ingkang pusat pegasan Bu
doa kalau semacam bahan itu sesarangan yang sama ke cenduri dan yang ada jalan tunggasan mangke dari bergumunan cuma ketemu asani pun pendiri pun Bapak Parti yang menopo Bapak Kamaran yang mengukupkan kami satu kali semoga doa ini pun dan semoga sampai sesarangan ngabini tertentu alikon mungkin-mungkin Allah Ridho menolakkan kerja sepanjang pulau panjang sana dan tambah tahun semoga kabur saat sekalipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah berobat amin kepada yang kasih menjadi akan bukti saya syukur untuk bersalawat Allah SWT ingkang sampun maringi pak punten-punten kenikmatan kanggo kula lan njenengan saged kapal wonten ing injangan kawon dalem pendhawa wonten ing kapun sakali kanthi wirujeng boten wonten kalangan kula. Selawat dan salam mugi kaparingo dhateng junjungan kita Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam sak garwa sak putra sak bakat lan para penderek termasuk kula lan sedaya. Para bapak, para ibu, dan ibu bapak dan kampung bapak dan sekalian, monggo bareng-bareng monggo masyarakat kampung Sangkali Kiriban Serayu ini kok ngawontenaken syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala sedekah perkidusun. Monggo monggo para bapak para ibu sedaya kula nenggung bapak dan ibu junjung kami mugi-mugi kasembatan Allah dados panuwun kampung sabenari pedukan Serayu Pati. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Handam sahirin, handam naimin, handam yang mahu wa yukabu majidah. Ya Rabbana lah alhamdu mabla hai wa jilis salimu wa jilis sonik. Allahumma salih salatan kamilatan wa salih salaman tamat dengan nasai jilis masjid nabi dan halu bikin kodu. Bahkan halu bikin korobu wa jenom kawa itu wa jenom kawa wa jenom kawa jenom wa jenom kawa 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 jenom kawa. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa qadatan sadina wa barakatan fi dinina wa jatan fi dinina wa qadatan qulam wa dinina wa jatan dinina wa dinina. Allahumma hawi takaratin wa dinina wa jatan dinina. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun wa jadhalna kafina imama. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Maka dan para bapak nang doa pun nggih wa nggih. Kita juga pun ingin pun matur astu kula nyuwun atur sami kula pun kasih wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sawetipun ati kula pungkasan panopo nanging menika wonten mulih dhateng aksanipun Bapak RT sore Ibu RT tamu kenen menika kasuwun tindak wonten panggilan Bapak Suparto saperlu amangaken silaturahim wonten acara mau kula piyambak dening mangertos lajeng Bapak Ibu sesarengan sami ngenduri tasakuran kula panjenengan sami. Ing sampangé bekasan bakdenipun sami ngenduri saged garebet jebet menoto gunungan menika. Para dhamar para rawuh sami kakung semarawut diri ingkang ngidhumatan datang modho ingkang tresno. Adicara wiwit saking pambuka suluh ngantos bekasan sampun paripurna. Mugi anggen kula nderekaken lampahing adicara kathah sepuh sipo selaku ingkang kirang pranani dhateng penggalih para rawuh sami kula nyuwun tuturing samudra pangasane. Monggo sarangan adicara penutup menika ngaturaken rasa syukur dan ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi maos hamdalah sesarengan. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Salih Geningkung Sumonggo Anggi Mbut Samin Dahar Kembul Hujono Tasa Kuren Ingkang Sabun Jumalis Wonten Ing Dalem Pari Roti Medjewen Sumonggo Katul Saking Lo Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.